andai kau tahu rahasia cinta. Lo lampunya digoreng balik. Apa ngevlog? Yo, serku ning kono karo lampune empan ning kono. Paham enggak sih? Yang udah tidak kena benar. Andai kau kemarin kalau jadi ada soalnya apa? Kok ngono? Bener-bener sik kae. Pas adewe katene bocah pas adewe ternikah lho. Itu enggak kelamben to ning kono karo Dio. Iya, jadi kan kemarin kan dia ada soalnya kok aku ketemu. Terus padang ketemu. Disawang lho tapi yo karo bocah. Bene ume auto. Anu ya, kesempatan dalam kesempitan. Terus Enggak apa-apa. Tetap cantik. Kan masih tetap cantik jelita. Aduh, isin aku. Aku Mbak Nisa takon nggih lagu kuwi ya, cantik manis lucu. Aku kate kuwi. Terus sing kayak mau berdua melayang-layang aku segawe. Kak, ndak bebas mulai nang orang ini. Iya, aku Ora nek bebas bebas breng-brengan blas ku lagu breng-brengan. Terus aku kate gawe kan sing tak gawe. Iki kok sing nyuk sing kuwi. Barang. Sing tak gawe sing kuwi ya sing skup. Kupak. Aduh ngamati sunduk iki sak akeh. Manane. Ketok Iki aku bingung ndak kek ning ndi makane tak. Aku pengen gawe sing apa to? Apa yo? Kok malah ngono. Oh, aku pengen gawe lagu Arab. Ya Lili. Udu. Apa yo? Aduh berbeda banget. Kali aku lagu ini. Komenku wah. Apa ngombe? Urung. Mek sak cerita. Enggak ngono lho. Nyapa komik iki? Nyapa komik? Ya jelasin adik. Sadik iki cair to ya. Ya memang. Enggak. Aku udah pernah cair nih iki. Aja anu lho kok. Kamu malah kebeler obat, malah percuma ngombe obat. Obat beda. Kan kayak misalnya kamu biasa ngombe, kayak aku ya. Aku biasa ngombe sing enek paracetamol 500 gram. Kayak apa Sanmol apa Demakolin ngono kuwi. Nah, kan aku wis ndak mandi to kuwi. Jadi aku berubah ning TRF. Ya kuwi gara-gara aku wis keseringan kuwi, heeh. Obatmu kuwi ya? Sopo? Aku. Apa? Terap. Nah, ya kuwi. TRF kan dhuwur banget to wesan. Bener banget. Dhuwur banget loh. Oh, kok dengan gobloknya aku ngombe 3 jam sekali ya? Stres. Apa tuh sih? Engko sing susah malah awakmu dhewe. Aduh, eman-eman. Gak tok maneh, kamu malah ndak iso. Masuk guru-guru kancaku, telu ndak mlebu bareng. Dan kalau aku ndak mlebu, bosku wis mesti ngobal kabeh kena. Iki bicara aku tentang yo. Kan mandi wawan. Tiap obat kan reaksinya sejam nih 2 jam kan? Dan aku tiap 3 jam ngombe anjing. Sedino tapi. Oke loh, Ndak apik. ya guys. Aja dilanjutne to yuyu. Eman-eman awake. Ora pas loro kuwi kok. Yo. Lek loro jebuk kok. Kok ayo genang mari dik wis. Yo kabeh omong loro ngono soalnya orang baru menikmati rasa sehat ketika sakit. Iya. Baru bersyukur. Ada mutual lo. Lek gak loro aduh yang gak ngerti rasa. Ayo. Aku anu. Kan ana satu matkul sing Sosisnya piye, Mbak? molor. Lek lho sosis. Apa gak mendingan kuwi tok ae? Bareng sih. Anu keracap. Heeh. Ana warna-warni. Iya, kan yang bikin Awakmu lho ndak seneng ajar. Siapa? Ayo. Acar. Heeh. Mas jeremu ndak ser ajar. Serat Jawa mau jemput mau ndak mau. Ngerti aku Jawa. Kok terak-terak nang. Aku nek sing sak matkul dosen kuwi ku lek ngedrop bisa sampai 2 minggu. Kayak apa? Kayak ora. Kayak hak semester iki wong apa beliau kuwi wis ngedrop yang pindho. Lah ya bengi-bengi mangu. Apa ngeterak mangu?
Abun aja. Mangu tapi beda dimensi. Wih, enggak komen. Nyusul yo orang mesti kayak anu cetok. Ceplok. Iya, so. Lu gak ngerti. Lagi buat. Lu kan ngerti kagak? Lu kan pernah puting-puting kayak gini. Gue udah lupa anjir. Berapa tahun lu? Udah lupa. Lama. Gue udah lama kagak makan gini-ginian. Apa yang aku? Apa? Fasih sekali. Fasih lah. Lu anak mana lu? Lu kagak diajak. Lu bukan anak siapa. Tersingkirkan dia. Lu kagak diajak lu. Aku bangga nyomot-nyomot tuh jaket mau cah. Terus enggak sejinah pun lagi cah. Wes karek moto iki cah. Ini apa? Wes apa sekarang? Yes. HP mula. Mati gak apa maksudnya? Awakmu apa yo lek misale ngajar? Apa nih? Cuka, gula, mbak uyah prit. Wes. Aku mau digawe brambang ngono kan mau ada. Ini HP ini. Sahabat ini saya cah. Apa nih?